Ayo, langsung digoyang. Halo Mas, silakan meeting. Ibu mau nyanyi, Bu. Monggo, monggo. Aku ratu yang mangan, yen bengi turutan sakisian, sing tak pikir udah ganteng dalam, jadi nganten seminggu urung kenalan, ku tanggung pahukir asmara kena, atiku bingung sing tak pikir lalu mongso, udan keluar juga mongso hatiku duda teles tansah katon ing mata lara kangen isin teko malan lara kangen isin teko tanggal isin banyu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam itu etak-etakan turu jam 09 ketak-ketakan apamu mas turu jam 1 lampu terus tak pateni barang kaya bangga yen awan aku ratu yang turu dan sakisian sing tak pikir udah pengetan dalam dadi nganten seminggu urung kenalan ku tanggung pahukir asmara kena atiku bingung sing tak pikir laru mongso udan deres ing mongso hatiku duda teles tansah katon ing mata lara kangen isin teko Matur sembah nuwun Bapak luar biasa. Pripun niku mau Bu? Iki Turu jam 1 pripun niku mau? iki mau tak urus iki. Kowe nek turu jam 1 terus piye? Genahe piye aku ya ora patek. Wong cakepane ora ngono kuwi Lah kok. iya, turu jam 7. Turu jam 1.
Turu jam 7 ketok-ketokan pipimu. Ya, turu jam 8. Turu jam 8 ketok-ketokan janggutmu. Turu jam 9. Turu jam 9 ketok-ketokan wajahmu. Turu jam 1. Turu jam 1 buka pintu terus metu. Turu jam 1 buka pintu terus metu.